Ula marani gepuk, koyoke paribasan iku cocok kanggo berita sing iki Cak Ning. Salah siji atlet cabur arung jeram meh dadi korban begal nang Kabupaten Probolinggo. Ketange korban nglawan pelaku sing sangu bedil airsoft gun. Korban kasil mbanting awake pelaku sing akhire raine pedhem kabeh digebengi warga. Pelaku begal SA 33 tahun warga Desa Wonorejo Kecamatan Maron Kabupaten Probolinggo iki ngelemprok nang dalan sakmarine dibanting karo korbane yaiku Muhammad Daniel Azizil Rizikin 21 tahun warga Desa Condong Kecamatan Gading Kabupaten Probolinggo. Saliyane dibanting korban, pelaku raine pedhem kabeh sakmarine digebengi warga. Kedadian iki asale korban sing gak liya atlet cabur arung jeram Kabupaten Probolinggo iki budal numpak Bronfit jam 4 subuh nyusul koncone gawe bareng latihan isu. Nang dalan Desa Jati Urip, korban ditututi Bronfit loro sing niate begal. Siji Bronfit nyalip, situe mepet korban. Korban kaitane pasrah, polahe siji pelaku nggawa celurit, lah siji liyane nggawa pistol airsoft gun. Tapi Cak Ning tepake pelaku wis lungguh nang Bronfite, korban langsung ngejak tukaran. Masih ya pelaku sempet mbedilno airsoft gun, tapi korban kasil mbanting pelaku sampai tiba nang aspal. Warga sing delok kedadean langsung nulungi korban bareng ngibengi pelaku. Sauntara kanca-kancane pelaku melayu. Sampai berita iki ditulis, tim gabungan Polres Probolinggo sing nguber pelaku liya sing identitase wis dikesaki barek petugas. Farid Fahlevi, JTV.